beda mau. Berarti ketaman berarti. Mana gue sih? Lah kok masnya padu wis pindah berarti. Tak kira kan kena lho. Nang ndi bocah ora ono ayo balik muter. Tak parani. Ora ndang. Ayo jabang lurus. Lah kan ngit nemburi lah kok ora ono wong lah. Kena mesti saya tak parani. Masnya nek pamane awakmu kena padu karo polisi aku tau kok. Nang Demak. Nang Demak ning nggon sebelah kulon. Gara-gara nih polisi ini ilegal, aku masih dicatat polisi. Ah keren ya akhirnya.